Kuwi lho ora waja apa gelem cekek kaya kae lho, Bos. Murah tapi landhep. Cuma nggih sirikane niku sampun kepengkok. Kepengkok dadi luru. Kuwi regane sami, cuma niki rada kanter, rada ulet. 15. Ungkalane atos. Nggih lha iki aku lho ndamel niku lho. Niki contone, niki arit kula sing tak nggo ben sore. Ngene iku. Ini apa digoreng ini? Lah iki ning jok iki mau wong gak percaya arit kula iki arit murahan ngono kuwi. Penting ngungkale digawe lampir. Niku lho ndek wis oleh sasak nyatane cara gawe ngerit neh kan cek wani niku. Pentinge ngungkale sampun digusi. Lek lampir iki kan lampir to, Bos. Lah lampir ngene iki awet landhep. Lah wong kan ben cepet ngungkale diangkat. Nah, kuwi ndang landhep tapi ndang peper. Kula iki arit kula ora arit larang, arit murah iki lho tunggale kuwi 15.000 lho. Nah, iki lho, Mas. Penting ngungkale lek kula ngarane iki. Lek Mbak mending sing kaku iki rada kuat. Iki lho. Lek kuwi engko kepengkok ceklek, Mbah. Niki lho, Mbah, rada ulet, Mbah. Sing niki lho bolong niki lho, Mbah. Iki rolasan. Kuwi padha kok, Bos, rolasan sing lempit lho, Bos. Nah, iku 12.000. Putih ya padha. Nah, kuwi 12, niku 15. Lek sing pengen ulet niki, Mbah Hamid, jangan tingali. Niki ulet, Mbah. Sampe ngerit pari anu niki. Ngerit pari niki. Lek ngerit pari sing niki biasane tiang-tiang. Nggih niku jangan cekel niku. Ngedos to? Nggih. Mosok jenengan tasik ngedos, Mbah? Sik. Napa nggih lho? Sik tandur sik medhos. Lampu tenagane hebat berarti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing ngayakne. Lah nggih, sak susuwon jenengan tasik ngedos, tasik tandur kan tenagane. Iki rolas lempit. Nggih, lek niku lempit. Lek sing anu sing biasane damel ngedos mboten lempit niku lho, Mbah. Nggih niku.